Amit yo. Lah iki arep nyapa dadak amit barang iki. Amit aku iki capian opo-opo ya Amit, ape takok opo ae aku ya Amit. Amit. Iya, tapi amite ya pisan ae aja pindho. Engko nek pindho dadi amit-amit. Engko nek tak takon iki ora usah mbok jawab. Takon bapakmu, takon taekmu, takon gatelmu ora usah ya. Iya, arep teko apa to? Nek ra roh langsung ae terus terang, Mbak. Sepurane aku ra roh aku goblok. Ari Iwan yo panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet jane arep takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene. Nek awake turu, sing ngisor mesti polah. Lah kok nek ra ditekep yo polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Yo ora iso kok nanteng. Apa ngene manis kok cewek-cewek kok cah wedok ni ra iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane yo mblusuk rono. Anjay.